Gumrenggeng guneme gumontang suarane saur manuk gumerah saenggon-enggon mubal amarah uripe manungsa sekawit ayem lan tentrem kedadak njolo padudon duwa dinuwa poyok pinoyok cedo cinedo cacat cinacat caturan ngalor ngidul bergudul ngendel-ndelke karepe kabeh golek bener nanging tanpa dasar kang bener wong Nuswantara tan kuat ngampat hardaning driya labet ana kang kesenggol rasane kedumuk mestakane swasana horeg kahanan usrek ora wimbuh waskita nanging malah lena kawaspadane satemah gampang klebon telik sandi mata pitayaning mungsuh dom sumusup banyu guyu lakak-lakak kang rumangsa oleh dalan remuk kahanan mecah kerukunan nek kena tak elingke kowe aja melu-melu wong sing percaya karo wong neneka kae ajarane wong neneka ana bumi Nuswantara kae aja mbok eloni lho kosik to anane aku melu mergo ajaran-ajarane kae bener
kowe mlebu ana bumi Nuswantara kene nggawa kabar kabungahan. Sing bodho ki kowe. Ha kok kowe ra gelem melu? Ora sudi. Kowe tek percaya karo wong anyar sing durung karuan nyatane. Nyatane sing disebar kuwi kawruh sing bener. Yen aku bener apa ora tau tak gagas. Tumrap aku wong urip kuwi sing baku tumindak becik lan rukun karo padha padane ngumating pangeran. Ngono wae rak ya wis. Lho. Arepa becik tumindakmu kae nek ora cetha gondelanmu kuwi genah ora cetha sing mbok tuju. Lah lehmu tumindak becik mawarep kok nggih apa? Wong tumindak becik kok nggih apa ki piye? Ya mesti muspra, merga kapercayanmu kuwi kapercayan sing salah. Oh cangkeme. Gegaran santosa wartane meh teka sikara karuda tatane pangato dening utamaning nata berbuti bawalek sana lire berbuti mangkono lila lagawa ing driya hangge ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana hana tepi pangandika jagat diwa Bathara ya jagat pangestungkara. Paman Sengkuni paman. Nglawanten pangandika ingkang adhawuh nggih. Bala saking jaban rangkah sampun saya kathah paman. Ampun kuwatir nggih. Kula percaya tiang-tiang niki tiang-tiang jaba, tiang-tiang dudu wong Nuswantara niki anggere wis nganggo jubah dituki jenggot dawa. Niki nek kon golek perkara pinter ora umum. Sang Pandhita. Resi Lumana lan sak kanca rowange. Sang Prabu Duryudana piye? Kula wonten dawuh. Pripun kabare anggen paduka nyebar pawarta sing ora bener. Wis cukup pasrahno aku wae.
Prabu Duryudana cukup dadi sumbering brana arta wae. Oh, wong tanah Jawa ki gampang bujukane. Ketitik aku ning ndi-ndi ki biyuh-biyuh wong-wong do ngambungi sikilku. Ngambungi bokongku jan aku ki disembah-sembah. Dipundi-pundi. Semanten ugi kula. Wah, saking ketebian pun biuk ngaten. Ning kula kok mboten patek diajeni. Ah, kowe ketuweken kok kowe. Ora payu kowe. Yen to mung kepinginane Prabu Duryudana kepengin ngregem jagat raya. Dadi ratu Gung Binathara ora mung dadi ratune Praja Ngastina, ora mung dadi ratune Praja Ngendraprasta lan sakiwa tengene yen perlu jagat Triloka iki dadi kagunganmu. Tak aturi paduka percaya karo aku sak kanca rowangku iki. Bagus. Panjenengan sampun kesusu badhe kundur dhateng negara asal jenengan. Ora. Aku wis kadung kerasan ning kene iki. Jebul golek sandang pangan ning Nuswantara iki jan enak ngono lho. Ning negaraku aku wis ora entuk apa-apa, tur aku iki nek ning negaraku wis ora ana sing percaya ngono. Aku ngoceh ning negaraku wis ora ana sing do nggugu. Ning nek ana Nuswantara kene iki wis jan aku disembah-sembah. Ya, bagus. Ning sing baku Wanemban. Sing dianggep musuh niku para Pandhawa. Mbuh piye carane paduka Panemban Resi Lumana iso nyengkakake patine para Pandhawa. Ah, gampang kuwi, gampang pate sing ngene gampang. Utamane para kawula Ngamarta ingkang boten percaya kalian panjenengan. Wong-wong Ngamarta sing ora kenek diumbah pikire niku aja nganti ditresnani. Nek iso digawe kejet-kejet wong Ngamarta, digawe ngantek tele-tele. Paman Sengguni. Das pundi kira anak Prabu Duryudana? Piye mungguh pamrayogamu, Paman? Pun kula aturi percaya kalian tiang-tiang saking Brang nika. Niku duwe wadyabala kuwatah sanget. Kalih ngiras-ngirus panjenengan sebar pawarta sing boten nyata. Dimen sedaya padha ngalembana dhateng Duryudana. Kula kepengin para Pandhawa ingkang cepet dumugi ning sirna. Tak aturi lungguh sing jenak Sang Prabu. Para Pandhawa, para satriya-satriyaning tanah Jawa sing mateni ben Resi Lumana. Para kawula sing bodho-bodho tak cekoki kabar sing ora bener. Tak umbah pemikirane kang wekasane kowe Sang Prabu Duryudana bisa ngratoni jagat Triloka.
Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilir wulan dadahari Setyaki wonten dawuh duh Koko Prabu Kresna amiji dhateng keng rayipun Setyaki. Sawetara wanci iki rasanipun Kakang tansah tida-tida Yayi. Sajake kadang para Pandhawa bakal diincim karo para Kurawa kang gunakake 1000 cara. Katone si Duryudana bakal duweni kepenginan nguwasani jagat. Rumangsane Duryudana lan Sengkuni kalamunta kasembadan nyingkirke para Pandhawa, dheweke bisa nggegem jagat iki Setyaki. Kula nggih kemropok kepengin nonyo ndase Sengkuni niku. Saiki gaweane mung petentang ning ngendi-ngendi. Sapa-sapa ditekani, sinten-sinten diumuki. Nganggo lambene sing pinter ngapusi niku. Tiang-tiang pundi kemawon dijanjeni jare dheweke bisa mulyake, bisa nentremke, bisa gawe majune negara. Majune negara matane kowe. Kowe aja nesu kemawon. Lan gumune pun Kakang. Wong-wong sing do diapusi kuwi kok do ngandel. Mongko kabeh wis do ngerti yen Sengkuni kuwi dudu wong Astina. Sengkuni kuwi dudu wong Nuswantara. Sengkuni kuwi wong saka Plasa Jenar, wong sing neneka. Mung nunut urip golek penak kaya ngono kok padha dipercaya. Carane Sengkuni pokil-okil. Wong-wong saka tanah sabrang do diubel-ubeli sorban. Wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip. Tak baleni. Wong-wong mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip. Kabeh mau karben para kawula nganggep yen dheweke wong sing paling suci. Wong-wong mau banjur disebar ana ngendi-ngendi karo Sengkuni padha ngumbah pamikire titah. Sing diapusi wong bodho dinggo bala anggone golek pangwasa. Mboten namung menika. Sak menika Sengkuni sesorah wonten pundi-pundi. Ngelek-elek Pandhawa. Diamput. Ngubupi kawula Ngamarta supaya gedeng marang Pandhawa. Tiang-tiang Ngamarta dipun cekoki pangertosan supados mboten jiwa dhateng Pandhawa gangsal. Sepisan malih tiang-tiang dipun cekoki supaya mboten nganggo dasare Pandhawa gangsal. Jiwa Pandhawa gangsal ingkang dados adeg-adeg bakuhe negari Ngamarta badhe dipun gantos mawi jiwa Sengkuni. Jiwa Sengkuni ingkang rumaos bener dhewe. Wiwit sakmenika sampun ngedu para kawula supados pemengsahan kalian bangsanipun piyambak. Mila manungsa kaya Sengkuni lan Duryudana ampun ngantos dadi pangareping negara bisa mbebayani. Bener Setyaki, kudu dialang-alangi. Nggih. Mboten namung dialang-alangi. Ning tiang-tiang kados Sengkuni kedah digusah. Ben do minggat ning negarane. Coba ning kono arep gagrag apa? Yen ana kono
ora dipercaya yen ana kene ora wurung mung dadi mala. Kejawi menika menawi tiyang pribumi mriki gelem diperintah karo wong neneka. Tegesipun tiyang-tiyang mriki sampun boten percaya kalian bangsanipun piyambak. Yen ngono pun Kakang cocok Yayi. Kula ki cocok dinten samangke badhe kula labrak. Selak notol raos sing manah kok sing sampake aja kerep-kerep. Aja kerep-kerep. Ben kaya mriki. Bedol kayane sampak. Banjur karepmu menawi wonten payu-payu Kurawa badhe kula brasta. Kurawa badhe kula singkiraken. Ya aja ninggal dugolan prayoga ya Dimas. Sikra bala kang tumingal prang campa samya medali mutiar kowe. Aduh Yung, aku arep kok kapake. Mingkemo lambemu. Ayo, kowe gelem melu rombonganku apa ora? Melu Resi Lomono dadi kawulane Prabu Duryudana. Aku ora sudi. Resi Lomono kuwi wong neneka, ora cetha ajarane. Pateni kemawon Sang Prabu. Ora melu kawruhe Resi Lomono kelakon tak bleh dina iki kowe. Mutiar kowe. Raden Akasa Musti Gundala Oh tolong wajah Oh Iblis lanang kowe
Pandhita Agarya wangsit pindha gombang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone sik ta Lingga Garada kados pundi Bapak Panembahan Slendra sing dadi rasaku sing ana ngarep iki sapa? Prayogi ditangleti kemawon. Satriya. Kowe kuwi sapa? Aku Setyaki, kowe sapa? Sandanganmu kok kaya dudu wong kene. Sandangan beda dadi cangkem. Kenang apa kok kowe nggawa barisan segelar sepapan? Kowe arep ning endi? Oh, ya sak karepku to. Wong aku wis suwe ning kene kok dadak ditakoni barang. Kowe sumingkira. Ora bisa. Oh, kok ngono? Prajuritmu ora duwe tata krama. Ora duwe subasita lan yudha negara. Wani-wanine mrawasa kawula cilik sing ora duwe dosa, ora duwe luput. Mula minggato. Kowe dudu wong Nuswantara. Yen mung arep gawe geger minggato. Ora keduka minggat kelakon tak babati barisanmu. Wait. Krungu-krungu Setyaki kuwi rombongane Pandhawa. Rombongan. Nebu sauyun. Kinanthi, otu. Ora usah gemending kowe. Ajar kumbangan sik. Nebu sauyun kuwi tegese ngranti sak dompol, ngethek sak ranggon. Wah, muala mboten mudeng. Singkirna bocah iki, mangalih kula nyangane. Inggih, Bapak Panembahan. Ora cocok karo sumbarmu kowe. Lajeng menika kersanipun kados pundi? Mundur luwih dhisik. Wong-wonge Pandhawa kuwi jebule hanggaduh kasekten sing edapi ora kena sinangga enteng. Yen dicara kasar awake dhewe sing kalah. Liripun kados pundi? Maknanipun kados pundi? Nganggo cara alus. Ngagem cara alus. Pandhawa dirangkul latine dipek rasane. Yen perlu dicak rukun karo para Kurawa. Mengko yen Pandhawa lena lagi dipateni, mangkaten. Iya.
Prabu Duryudana karo Patih Sengkuni tak kandhanane. Ayo nyimpang dalan luwih dhisik. Nata Kresna nangandi kodho Yayi Prabu Hayu Sungkawing Dias mulat solahing arenira wonten Brahmana anyar katon ngirit wadyabala segelar sepapan wanuh wani jarah rakyat kawula cilik banjur sampun saged kula singkiraken aja marem dhisik Setyaki ibarat dandan aja mbok kendhoni ning malah kenceng ana sajake wong-wong neneka kae duwe sanggit rungsit pangreka daya murih cilakaning para Pandhawa. Lajeng kersanipun, ayo jumujuk ana Praja Ngamarta. Nemoni kadang para Pandhawa. Atiku kok rumangsa ora kepenak, Yayi. Sewaka
angenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Nuwun dereng sawetawis dangu sak rawuh paduka Yayi Puntadewa ingkang raka ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mawantu katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Ngamarta kang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jejimat kula donya prapting delahan. Dateng dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun paduka Kaka Prabu. Wangsul ri paduka kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Kaka Prabu. Yayi Prabu nggih. Sampun kula tampi kanthi gambiraning manah. Kaka Prabu mandura sesembahan kawula. Sak rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan mugi kunjuk wonten ngarsa paduka duh Kaka Prabu ing mandura. Wih, latalah. Inggih Yayi Prabu Duryudana. Lulus raharja pisawanan kula wangsul pangestu kula katur Yayi. Inggih Kaka Prabu. Sanget panampi kula dados jejimat paribeh. Paring pangestu handika Kaka Prabu ing mandura. Senadyan pun bapa ora keri nggih. Anak Prabu Puntadewa winantu karaharjan tekane ngangger anak Prabu ing Ngamarta. Kawula nuwun inggih Rama Panemban Resi Lumana. Sampun kula tampi paring pambaginipun dene pangabekti kula mugi kunjuk. Banget panarimanipun bapa nggih anak Prabu ngaturake sungkem. Sinuwun Prabu Baladewa winantu ing karaharjan. Ya Resi Lumana, banget panarimaku. Loh, kosek
Prabu Baladewa kok ora basa karo aku. Anane aku ora basa karo kowe, sabab kowe ya ora basa karo aku. Lho, mangko dhisik. Sang Prabu kudu pirsa. Menawa dina iki kabeh para putra siswa padha madhep ing ngarsaku lan kabeh padha basa marang aku. Panemban, ya pancen tak akoni. Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Puntadewa padha suwita basa marang Panemban nanging sumurupa. Tegaku ana kene ora niat bakal meguru marang kowe Panemban. Oh ya wis. Ora dadi apa. Dasare aku ya wis ngerti lagak lagu lagon lelagiane Priyayi Mandura. Ketoke kasar. Ning seger yen tak rasake. Yayi Prabu Amarwata Suka raos sing manah ingkang raka dupi hanampi praptanipun paduka Yayi Prabu ingkang sampun sarimbit kalian Koko Prabu ing Mandura. Sak sampunipun satata lenggah Yayi daya-daya ingkang raka minta katerangan wonten wigatos ingkang pundi keparenga Yayi Prabu rawuh wonten setinggil negari Ngastina dinten sakmangke. Waleh-waleh menapa Duh Koko Prabu? Sawanipun ingkang rayi ngamarta nderekaken Koko Prabu Baladewa tuwin kaderekaken Dimas Werkudara dalah Yayi Arjuna ingkang sepisan sampun sawetawis lami mboten ngawuningani gumelaring praja Ngastina angka kalih labet sampun dangu keng rayi mboten sak pejagong panjenengan paduka Koko Prabu wondene jangkep kaping 3 sawanipun kang rayi namung mestuti dumateng dawuh pangandikanipun Koko Prabu lumantar Nawala utawi Kintaka ingkang sampun kawula tampi. Suraos sing tulis Koko Prabu animbali dumateng sawanipun kang rayi sakadang ingkang menika Duh Koko Prabu. Wonten wigatos ingkang pundi daya-daya keparenga ingkang rayi nyuwun dawuh saking panjenengan paduka Koko Prabu. Inggih Yayi. Wiwit punika monggo pangandikanipun Duryudana kapirengaken dumateng Yayi Prabu ing Ngamarta. Slendra ingkang raos, slendra ingkang batos. Estunipun anggen kula ngaturi rawuhipun Yayi Prabu tuwin Koko Prabu ing Mandura. Namung anggen kula mestuti dhateng dawuhipun pepunden kula Sang Guru Minulya Kanjeng Rama Resi Lumana ingkang sakmangke kepareng animbali dhateng para siswa kadawan makempal dhateng setinggil praja Ngastina mriki wondene ingkang badhe paring sabda tama tan asanes muhung Bapa Panemban piyambak ingkang menika kunjuk dhateng Bapa Resi Lumana gegandeng sak menika para putra siswa sampun ngabiyantara keparenga sumangga Bapa Resi Lumana Bapa Panemban paring sabda tama tumanduk dhateng sedaya para putra siswa ingkang sampun kepareng abiyantara ing wekdal sakmangke Bapa. Permara reh manguswamya ngambreng kadikaronaning kasuwasih ring marga Hamalagung. Risang ganda wastrat maja lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Sadurunge lan sakwisipun Bapa ngaturke tarima kasih marang anak Prabu Duryudana kang wis maringi wanci marang pun Bapa kinen paring sabda tama marang kabeh para putra siswa kang wis kepareng ngabiyantara. Pancen kapara nyata ngger Puntadewa marmane sira tinimbalan kang ngraka ing Ngastina iku awit saka pakone pun Bapa. Mungguh apa ta wigatine dene kabeh para putra siswa ndak timbali marak ana ing kene ora liya pun Bapa mung bakal ngaturke mungguh kang dadi isine atiku.
banget panuwunku ing ngatasé aku durung suwe mapan ana nagara Ngastina kene parandene Begawan Lumana nampa kapercayan saka anak Angger Duryudana lan anak Prabu Puntadewa. Katitik pun bapa ing Ripalungguhan sakmengko dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Ning pun bapa ya ngrumangsani Ngger. Jroning pun bapa dianggep guru durung ana piwulang saka pun bapa kang tumanduk marang para siswa. Sabab pancen durung ana wektu kang prayoga kanggo medhar piwulang. Awit guru mulang marang murid kuwi kudu nonton marang kahanan. Kira-kira murite kepiye kahanane? Lagi usrek apa wis tentrem rasane? Mula kudu wangon kahanan. Nonton swasana. Semono uga sipating guru. Sadurunge mulang gurune dhewe ya kudu wening penggalihe. Kudu ora kecampuran hawa umah setitik-setitika. Kuwi tumanjane bakal bisa apik, tumanjane bakal bisa becik. Marga sing mulang wening, sing nampa uga wening. Iki ndak sawang glagate wis do apik. Glagate wis padha sumeh. Dadi gampang anggonku bakal nglebokke ngilmu utawa kawruh, Ngger. Saiki enggal padha matura dhewe-dhewe mumpung pun apa narbuka wiwaraning kanugrahan kang awujud ilmu. Kabeh para putra siswa padha duwe panyuwun apa? Mbok menawa pun bapa bisa paring wangsulan, watone takone aja neka-neka. Takonmu kudu perkara ilmu, takonmu kudu perkara kawruh. Aja takon perkara wedokan nggih. Marga muridku ki sajake komplit. Ana sing tataran luhur, ana sing tataran ngesor. Nggih, ngaturaken panuwun Bapa. Duryudana kepiye? Sanget panuwun kula dhateng Bapa. Kanugrahan kawibawan kaluhuran ingkang kula gadahi wekdal sakmangke. Sampun ngantos kendel dhateng kula nanging mugi saged dawah turun tumurun ing putra wayah kula benjang. Saged nemu kawibawan kaluhuran kang sarta kanugrahan kados kula nyami dinten samangke. Mawis rana punapa keparenga kula nyuwun dawuh dumateng pun Bapa Guru Resi Lumana. Oh iya. Panyuwun kang banget luhur saka anak Prabu Duryudana. Kanugrahan kawibawan kaluhuran aja mung kendel ing anak Prabu, nanging bisa nganti turun temurun. Oh iya, mangko bakal tak paringi dalane. Semenia sawetara ya, Ngger. Nggih. Puntadewa nyuwun kawruh apa? Rama Panemban menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun menggah menapa isi tuwin werdinipun pustaka utawa jimat Kalimasada ingkang kula pundi menika. Kula nyuwun wedharan kang sarta sabda tamanipun Panemban. Oh. Anak Prabu Punta nyuwun diwedharke surasane jimat Kalimasada. Nuwun inggih Bapa Panemban. Yah, mayar kowe. Barang sing ora angel, tidak sulit. Mengko bakal tak wedharke. Sinuwun Prabu Baladewa arep darbe panyuwun apa? Aja kurang penampa ya Panemban. Kaya sing tak kandhake ana sing mau ngarep. Tekaku ana kene kuwi niatku ora arep meguru karo kowe. Ora kok jeneng Baladewa nyepelekke kuwi ora, ning upama aku arep meguru marang kowe kuwi njur apa sing tak guroni tekan kowe. Upama Baladewa bakal nyuwun kawruh babagan kebatinan, ora kok jeneng Baladewa ki umuk iki ora. Jaman aku isih Kakrasana mbiyen aku ya tau dadi pendhita kaya kowe kuwi. Jaman aku isih Jaka biyen aku tau mendhita kaya sira Panemban. Mula ing babagan kawruh kebatinan tak kira isih cukup ana ngengehan tumrape Prabu Baladewa. Yo tak akoni.
Jaman aku isih durung mudeng bocah wedok, aku mempeng ing olah kebatinan. Mempeng ing olah kanuragan. Kuwi jaman biyen. Ning pancen tak akoni. Bareng aku wis weruh wong wedok ki rada suda. Ora pati mempeng kaya biyen. Sebab apa? Angger arep budal tirakat mesti digondeli karo mbok wedok. Yang penyakit wong wedok iki. Munggo kuwi tumrap ngilmu kebatinan, Jur, sabanjure. Upama aku bakal nyuwun kawruh kadigdayan utawa kanuragan, tak kira isih duwe sifat kandel. Wujude pusaka nenggala lan alugara. Ingkang mangkono panemban, aja kurang pamengku, tapi aku ora bakal nyuwun kawruh utawa ilmu apa bae marang paduka panemban Begawan Lumana. Oh ya wis. Ora perlu kesusu. Neng ya penak kesusu timbang kesikut. Nah, dipikir dhisik. Dipikir dhisik Prabu Baladewa, dipikir sing nganti wening. Ya. Werkudara kowe nyuwun ilmu apa? Iya. Yen pancen aku dikeparengake nyuwun kawruh utawa nyuwun ilmu. Aku mung njaluk wedharing kawruh sastra Jendrahayuning lan sastra cetha paripurnaning wangsit. Kunta jiwa wekasing tunggal iki wedharane kepiye bapa panemban? Oh ya, ya. Kawruh sastra Jendra ya mengko tak wedharke. Ilmu kuwi nek ning ngarepku trima ilmu upil kuwi Werkudara. Sabanjure kula Janaka arep nyuwun ilmu apa? Bapa panemban menawi kula dipun keparengaken kula badhe nyuwun, kula namung badhe nyuwun wedharing kawruh sangkan paraning dumadi Bapa. Oh. Ya. Wiwit anak Prabu Duryudana tekan Janaka, tak penggalih isih enteng kabeh penjaluke. Durung ana sing bobot babar pisan. Ya mung sadurunge pun bapa bakal maringake kang sarta medharake. Luwih dhisik pun bapa bakal nyuwun katerangan marang kabeh para putra siswa. Para siswa kang padha ngaku guru marang pun bapa mau lahir batin apa mung lamis wae, nggih. Bapa guru, lahir batos anggen kula ngaku guru dhateng paduka Bapa Panemban Resi Lumana. Semanten ugi kula Rama Panemban lahir batos anggen kula ngaken dwija dhateng paduka Panemban. Gegantaning manah namung badhe ngudi indak ing ngilmi miwah gayuh imbuhing kawruh. Werkudara, piye Di? Werkudara percaya apa ora marang ulangane gurumu iki? Mung karing ngrungokke ulangane dhisik. Yen ulangane apik ya tak tampa. Yen kira-kira ora cocok tak pikir luwih jero. Pancen kudune kaya mengkono Yayi. Iya. Yen wis padha lahir batin padha rungokno kanthi pertitis. Merga pun bapa mulang marang kabeh para putra siswa iki ana syarate. Syaratipun menapa Bapak Guru? Syarate sing sepisan tak jaluk Pandhawa karo Kurawa kudu rukun manunggal dadi sawiji. Lalakon sing wis kapungkur ndak jaluk aja padha dibaleni maneh. Ya kuwi anggone para Pandhawa lan para Kurawa anggone padha cecungkrahan, anggone padha pasulayan nganti padha ra eling yen Pandhawa karo Kurawa iku maksih padha siswane Sang Saniyasin Wiyasa. Mula tak jaluk ngger kudu rukun Pandhawa lan Kurawa. Inggih Bapa. Lakar punika ingkang kula ajeng-ajeng. Bapa, wiwit rumiyin mila Bapa Panemban kula tansah gandrung kalian kerukunan. Bagus. Ya. Yen wis padha rukun, tak jaluk uga perang gedhe kang winastan Baratayuda Jaya Binangun ya ora usah diarep-arep. Pun Bapa ngerti surasane jangka ngandharake besok bakal timbul Baratayuda Jaya Binangun perang antaraning Pandhawa lan Kurawa sing disebabake mung perkara rebutan negara.
Mara saiki pikiran, Ger. Wong perang ki entuk-entukane apa? Yen menang ya dadi pindhang, saya yen kalah ya mung bakal dadi rempah. Mula tak jaluk aja padha nganake pasulayan. Negara liya perang ya wis ben, sing penting kene aja do perang. Apa Pandhawa karo Kurawa mentala midhangetke panjriting randha kang kelangan bojone merga dadi wengi sing kurban perang. Inggih, kula namung ngestokaken dawuhipun Kanjeng Guru. Kula mboten hangajeng-ajeng dhatenging perang Bharatayuda Jaya Binangun. Ya. Supaya Bharatayuda Jaya Binangun ora dadi, syarate negara Ngastina karo negara Ngamarta kudu didadekke siji. Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke sak wilayah. Lan Pandhawa ya kudu eling Ngamarta iki biyen ya dumadi saka alas Wisamarta. Kamangka Wisamarta iki ya isih ke bawah negara Ngastina. Mula tak jaluk wewengkon Ngastina aja padha diprail-prail. Aja padha diponto-ponto nanging kudu dibalekke lan dipulihke dadi siji. Kumpul dadi sajuga, Ngastina ya Ngamarta, Ngamarta yen ya Ngastina. Yen wis padha kumpul Ngastina kang sarta Ngamarta, Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa ya aja dadi ratu. Sebabe apa? Yen Duryudana dadi ratu mesti bakal kawula Ngamarta padha pegel pikire. Kosok baline. Yen si Puntadewa sing jumeneng ratu, kawula Ngastina ya bakal mesgul rasane. Mula tak jaluk Duryudana aja dadi nata, Puntadewa aja dadi nalendra. Ingkang padha ngepmudeni paprentahan mengko kareben pun bapa dhewe. Aku dhewe sing bakal nyekel pemerintahan. Sing bakal mengemudeni lakuning pemerintahan. Anggonku cumantaka kandha saguh nyekel bawat pemerintahan mau ora kok disebabke pun bapa milik barang kang melok kesusu malak mung sabab kesusu barang kang muluk ki babar belas ora. Dosa tumraping guru wak milik nggone murid ki dosa. Aja nganti aku milik duweke murid aja nganti. Wis sirikan tumrape guru, Ajaba aku nek dingeki murid. Nah, kuwi nembe tak tampa, Ajaba nek murite menehi angin, lah. Mergo nolak rejeki ki ora apik, Ning aku ora njaluk karo dingeki beda, Nek njaluki dadak muni njuk, nek dingeki rak wis dilerne, Bapak Guru, kados pundi? Sak tawane waktang wasa Ngastina kula pasrahaken dhateng Bapak Guru. Semanten ugi kula Rama Panemban kamardikan menika mesti mawa pangorbanan dene menika sedaya ingkang tumuju kamardikaning raos sampun tokok mundhut pangwasa Praja Ngamarta. Senadyan to nyawa kula kinarya tetombok kula mboten badhe awel sakwetahipun Praja Ngamarta badhe kula pasrahaken dhateng Panemban Begawan Lumana. Lenging driya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin ing lirlena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama Werkudara piye Yayi negaramu dijaluk Yayi aku sipating satriya kepengin dadi satriya kang becik ora bakal ninggalke sapta margaku lan sumpah prajuritku aku mung kari manut karo pangarepku. Wah, mengkono. Iya.
gandeng kakang barep masrahake aku, masrahake negara Ngamarta sakwutuhe marang Begawan Lumana. Werkudara ora wenang gondeli. Sabab Werkudara urip ana sahandhap panguwasaning barep kakangku. Ndengaren di. Yen wis padha sarujuk apa kang wis tak kandhake, lah saiki wiwit nganake panaliti. Ayo padha metani. Sebabe apa kok biyen-biyene Pandhawa karo Kurawa ora bisa rukun? Manut panalitenipun Bapak, iki kabeh pancen ana sing ngubupi. Pancen ana sing gawe. Muhung sapa sing marake Pandhawa karo Kurawa ora rukun, pangrasaku ya mung ana menungsa loro cacahe. Siji Kresna, loro Semar. Ya mung kuwi sing marake dadi urup-urup. Ya mung wong loro kuwi sing ngobak-obak banyu bening katentremaning Pandhawa lan Kurawa. Mula ya ngger supaya nggayuh tentrem kang sejati, rukune para Pandhawa lan Kurawa iki mengko kudu ditumbali. Munggo sapa to kang kinarya tumbal ora ana liya ya mung kejaba Kresna kelawan Semar kudu dipateni luwih dhisik. Yen Kresna karo Semar mati, bakal gampang Pandhawa karo Kurawa rukuning. Yen Semar karo Kresna durung mati, tak kira cebol nggayuh lintang Pandhawa sarta Kurawa bisa nemoni rukun. Kupingku suwe-suwe ora kuat ngrungokne pendhita iki. Cocomon tabler kinetap Bugaya yasini pijojo bang mawingo wengis Kumejot padoning latine trandit hundarandir Yo jagat yo dewa yo Bathara Rembuke wiwitan tengahan penak dirungokne kuping bareng pungkasaning rembug melangkah pundak nyampar kupinge Baladewa. Mengko dhisik. Lumana. Sinuwun Prabu Baladewa apa? Aku arep takon Pangsulana. Ndangu apa? Sak temene kowe kuwi pendhita apa jagal menungso? Aku iki pendhita. Yen pancen sira ngaku pandhita, coba aku bakal takon. Pandhita kuwi duwe hambek pirang perkara maragake enggal jlentrehna lumana. Pandhita kuwi hambeke mung sawiji ya kuwi memayu hayuning jagat memulya titah madyapada. Adalah ora jeneng muka, cara-carane wong mlaku wae tanpa teken. Sabab kowe ora bisa njangkepi syarat anggone madeg pendhita. Wis tak kandhaki mau ngarep. Allah tanpa rupa Baladewa iki ya tau dadi pandhita kaya kowe kuwi. Sipating pandhita kuwi siji, Hanuraga, angka 2 tresna asih mring sesama. Angka 3 tanduk aris sulat manis, 4 ing cipta demen tetulung, angka 5 adoh panggawe cidra. Angka 6 ora kena gawe rusak, angka 7 nengenke babakan panembah, genep kaping 8 ngalah tan hanggunggung diri. Kuwi hambeke pendhita. Nanging bareng tak penggalih hambek 8 mau babar blas ora ana sing tok kok nggoni. Ora jeneng moka yen kowe nganti kewetu tembung bakal mentala nyirnake menungsa kang tanpa dosa, tanpa luput. Walah lumana. Tata gelar kowe jobahan, tata gelar kowe surbanan nanging tinemune jebul ala gedhohanmu.
Ketitik ing ngatasé sing arep rukun ki Pandhawa Kurawa kenang apa sing kok mbok nggo korban kuwi wong sing tanpa dosa. Kang mangkono paedah apa Baladewa kesuwenane kene. Tinimbang Baladewa kalepetan banyu letuh. Prayoga aku ninggalne papan kene. Nanging wanti-wanti welingku. Wong sing bakal dandani kuwi luwih langgeng tinimbang wong sing bakal ngrusak. Sapa nandur bakal ngunduh undun tumintakmu mengko helo-helo. Mas wis tak titeni kok. Lagek teko glagate wis ra penak. Kancane diuring-uring. Ya. Tak tekoni sepisan wae wis ora basa, wis genah mesti ra cocok karo aku. Bareng krungu Semar karo Kresna arep tak pateni kok muringe saya ndadi Sengkuni. Kula wonten dawuh panemban. Bareng Baladewa Kresna krungu Kresna lawan Semar arep tak pateni kok muring ki sebabe apa? Baladewa ki yen karo Kresna ki apane? Lho, menapa panemban dereng pirsa? Piye ta? Sinuwun Baladewa menika kadang werda kalian Prabu Kresna. Lho, jek kakange ta? Inggih. Lah cangkemmu ramuni mau-mau. Nyuwun pangapunten panemban. Paduka panemban kula sasmitane mboten tanggap sasmita kula. Kula kedhepi jenengan nggih mboten krasa. Kedhepamu aku ora roh, kedhepmu kuwi nganggo kaca mripat ireng ngono wae. Ya wis ora dadi ngapa. Baladewa muring ki kena tak ibaratke kungkang mangungkung sajroning leng kodhok suarane seru ning ora ndayani apa-apa. Wis ora perlu ndatak miris. Aja padha goreh rasamu. Kabeh para siswaku. Baladewa ana tangane Resi Lumana. Sapa sing malang-malang tak putungi, sing rawe-rawe tak rantasi. Ngeret Puntadewa. Apa bisa nanggapi sabdaku sing pungkasan iki mau, nggir? Rama Panemban punapa mboten langkung prayogi? Koko Prabu Kresna dalah Kakang Semar Badranaya katuran rawuh mriki supados nderek anyekseni manunggaling Pandhawa tuwin Kurawa. Tak kira Kresna karo Semar ora gelem nyekseni babakan rukune Pandhawa Kurawa. Langkung prayogi dipun cobi rumiyin Rama Panemban. Ya wis sakarepmu. Dimas Werkudara barep kakangku piye? Siadi dine iki tak jaluk amiji Kakang Semar Badranaya Yodi. Semar iki dudu duwekku. Semar iki dudu rombonganku. Semar iki punakawane Janaka. Kandha karo sing duwe rombongan kuwi. Yayi Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Siadi ndak utus lumarapo marang Praja Ndwarawati kang sarta karang kadempel. Koko Prabu Kresna lan Kakang Ismaya aturana rawuh ana Praja Ngastina kene Yudi kang wigati katuran nyekseni rukuning Pandhawa dalah Kurawa. Kawula non ngestokaken dawuh Koko Prabu. Wejasena Puntadewa kakangku apa? Aja negake budale Yayi Arjuna Yudi. Siadi uga njampang ana lakon ning Arjuna anggone bakal sowan ana Ndwarawati. Ora liwat ngestokake dawuh mbarep kakangku. Iki kudu ana paseksen siji saka negara Ngastina. Paman Sengguni, pakenira paman wae maragage awat-awatono Yayi Arjuna bebarengan kelawan tindake Werkudara marang Ndwarawati. Kawula nuwun inggih mboten langkung setika ngestaken dawuh. Keparengkeng paman nyuwun pamit madhal pasilan. Sengguni kula wonten dawuh panemban.
babar pisan dawuhna marang anak-anakmu Sata Kurawa ki nen padha nututi Prabu Baladewa. Yen gelem Baladewa ki nen bali ana Ngastina kene. Ewa dene Baladewa beguguk kutha waton gajah gelar bundan kang tanpa payung. Babarna pisan Baladewa sirnakna. Gandanya sekar kehadung.
Wah, ya. Hei, hi ha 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 hi ha. woi. Boyo. Oh. Ya ha. Hey! Hey! Nhà trồng đảo của mình. Blok. Redo mawur mangawur-awur-orahan dengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula war pangri ing turangga esti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sabit woi lah talah Manpati Haryawarta Manpati Haryawarti
Ndika paman gawe ngawe sangya para Kurawa pundur sasana cumadong dawuh pawan. Menapa wigatos sing pasewakan. Iya. Para Kurawa gatekna rungokna kang sarta lakonana. Rembuking pasewakan dina iki ya kuwi Begawan Lumana bakal duweni gegayuhan utawa niat ngrukunke Pandhawa kang sarta Kurawa. Ning sejatine kuwi kabeh dudu niate Begawan Lumana. Merga niate Begawan Lumana kepingin golek ringkihing para Pandhawa. Begawan Lumana paring sabda tama Pandhawa Kurawa kelakon rukun ning ditumbali nata Ndwarawati Prabu Kresna kelawan Semar Badranaya. Yen Kresna mati Semar mati Pandhawa bakal ringkih. Yen wis Pandhawa bakal ringkih ing kono lena kaprayitnan lair kang sarta batine Pandhawa gampang dipateni. Dados Begawan Lumana ngejak rukun Pandhawa Kurawa niku mung alibi gawe ringking para Pandhawa. Pancen bener Dursasana ya. Mula dina iki muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Metuwa njaba Eswatama kula wonten dawuh. Pisan dandan kaping pindho nglumpuk, kaping telu kabudhalake. Ngestakaken dawawan amit madal pasilan. Sang Pati Sigra mranata baris nyawiji kumolong. Dampyak-dampyakku mregut lampahe binarung krapyak watang agade ku melareng abagi soraeku ora rame gumuro binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala gumragut gemnyaru maris Sauran, Pauran, Budaling
Dursasana Satra Panjar Junut. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Patra